Mudar kowe. Truk. Nek bapak ora mulih, aku mati ra apa-apa, Truk. Wis kono kowe mulih kono. Kono ngurusi anak-anakmu kono. Aku tak mati ra apa-apa. Ning nek kowe mati tenan aku kelangan. Wis to, santai. Rasa kuwatir engko bapak kon gojek karo simbok men simbok meteng meneh. Engko terus anak-anak aku kaya aku ngene iki, ngono kuwi. Rasa kuwatir to? Moh, aku moh Gong. Wis, kowe nek ora gelem minggir malah tak nesoni lho. Kono mulih kono, Gong. Wis kowe santai wae. Arep tak rasake kaya ngapa to kekuatane Bathara Guru iki. Iki ku jane ra ndek kekuatan. Nek ndek kekuatan mesti dadi Bathara dosen. Hus. Iki kan ning guru terus gajine ra mundak-mundak. Ketiban guntur geni guntur angin. Embuh tibamu Panakawan Bagong. Pun mang tibake nek pancen ajeng nibake guntur geni guntur angin pun monggo. Kula ikhlas mati ora apa-apa pukulun. Kene marganing pati kita Panakawan. Wah! Piye iki kok Bathara teko dengkelmu kuwi. Op. Wah, angel banget ta iki. Ayo, iki nyawa perut iki kaya ngene iki. Ora bakal iso tak jabut. Wah. Waduh. Ya mati kok bagus. Bon nek mungsuh Panakawan niku kewirangan. Ajeng kula jabut nyawane ajeng kula candhak sirahe angel ra jamak lunyune. Bul Bagong niku sirahe digrujuk solar. Anggere keneng mlunyu, keneng mlucut. Lah cah edan lah kok tadi jenggotmu ilang. Disaut jenggote dijabut sak kayange. Waduh, priye ra jamak-jamak. Lha niku nek ngethok mbaka sithik krak-krik niku sak gegem mabrol ngoten. Aduh. Panas iki ra jamak-jamak. Jenggotmu ilang. Disaut jenggote dijabut sak kayange. Waduh, priye ra jamak-jamak. Lha niku nek ngethok mbaka sithik krak-krik niku sak gegem mabrol ngoten. Aduh. Panas iki ra jamak-jamak. Ana janggut kok panis. Piye iki kok Bathara teko dengkelmu kuwi. Piye, ha? Are gleneng ya kowe. Aku madake wedi karo kowe. Iki Bagong kondang bengi iki. Ngosase dewa ayo. Kowe arep ngapa kowe? Arep mbelani wae. Bathara Narada ora mundur saka negara. Kok negara ngaras? Pombong wilayah. Tak katutke dosane. Iya. Iya wis aku tak mundur. Iya. Ora mundur sudet wetengmu metu cecule. Wes. Weteng kok metu cecule. Ayo ngomongno Bathara Guru ra wedi aku kaya. Nek bapak ora mulih, aku mati ra apa-apa, Tru. Wis kono kowe mulih kono. Kono ngurusi anak-anakmu kono. Aku tak mati ra apa-apa. Ning nek kowe mati tenan aku kelangan. Wis to, santai. Rasa kuwatir engko bapak kon gojek karo simbok men simbok meteng meneh. Wah! Ya mati kok bagus. Bon nek mungsuh Panakawan niku kewirangan. Ajeng kula jabut nyawane ajeng kula candhak sirahe angel ra jamak lunyune. Bul Bagong niku sirahe digrujuk solar. Anggere keneng mlunyu, keneng mlucut. Lah cah edan lah kok tadi jenggotmu ilang. Disaut jenggote dijabut sak kayange. Waduh, priye ra jamak-jamak. Lha niku nek ngethok mbaka sithik krak-krik niku sak gegem mabrol ngoten. Aduh. Panas iki ra jamak-jamak. Ana janggut kok panis. Piye iki kok Bathara teko dengkelmu kuwi. Piye, ha? Are gleneng ya kowe.
Aku padake wedi karo kowe. Ki Bagong Kondyang bengi iki. Ngosase dewa ayo. Kowe arep ngopo kowe? Arep mbelani wae. Bathara Narada ora mundur saka negara. Kok negara ngaras Pombong wilayah. Tak katutke dosane. Iya. Iya wis aku tak mundur. Iya. Ora mundur sujet wetengmu metu cecule. Wis. Weteng kok metu cecule. Ayo ngomongno Bathara Guru ra wedi aku lho ayo. Kakang Rada kuwi sedaya para putra-putra Jawata nungsang puyang godel bingung. Sami kendang kapracondang. Menika kados pundi? Dalah Bagong berguguk nutawaton boten purun wangsul dhateng arah kadempel. Piyambakipun pilih tapa wonten telenging wana Bamba Wirayang wonten lengking Mahameru. Ingkang dipun suwun Bagong purun wangsul ning kedah sareng timbulipun Kakang Semar Badrana ya mongko Kakang Semar boten dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun. Ngantos dados daretantaraning para dewa kaliyan Pon Bagong. Ning eling-eling gandeng Bagong menika pancen wong dugal kewarisan dewa bubar maut boten kanten-kantenan. Kula semangkaken dhateng Paduka Bathara Guru. Bagong, kita kena ulun nilikake apa ora apa kawan. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang ngajaping tawang susu angin ngendi nggone Truk sapa iki Truk? Bathara Guru. Hah? Bathara Guru koyane wis menyang lho. Muridé durung teka kok wis teka. Bathara Guru dewaning para dewa ya kluthuk. Totok sisan. Sing dak tandantani. Tangane kok papat ya, Tru? Ora apa-apa Bathara Guru kok. Wah. Adus suwi, keleke papat. Beli ngosoki suwi. Ya ben, iki senengane karo Bagong. Ponokawan Bagong. Wonten dawuh ulun. Kita ngerti ulun sapa? Nggih, kula ngertos. Paduka ulun Bathara Guru. Kita kuwi ngerti ulun sapa? Sesembanipun para titah. Ulun dawuh kelawan jeneng kita lumantar Kakang Rada. Kok kita ora ngestokke? Nuwun sewu Pukulun, kula dereng purun wangsul. Sebabe Bapak ical. Lho. Ilang kena ngapa? Mboten ngerti, lali deleh. Hus. Lali deleh ora bapak ki menungso. Heeh, pokoke murca saking Karang Kadempel. Kula purun wangsul. Mergo kula ya digegawan kepengin bangun desa, bangun kutha. Iya. Ning kudu bareng karo Bapak Semar. Nek Bapak Semar mboten kondur, kula ya ora arep mulih. Kita ngerti, kita laku tapa ning wana Bombong Wirayang kuwi gawe geger kayiwangan. Mula tumeli ulun utusan kelawan para dewa ngundurake kelawan jeneng kita. Kula mboten purun wangsul, kita wani karo ulun. Mboten. Lah kok kita moh bali? Tesih kerasan teng mriki. Kita bali yo. Mboten Bu Kulun. Yen kita ora gelem bali tegese kita wani karo panjenengan ulun. Nyuwun pangapunten nek panjenengan pun dikon kaya ngoten monggo mawon. Ning kula mboten ajeng wani kaliyan dewa. Ngene wae Bagong. Pripun? Yen kita kuat nadhahi daya kekuatan ulun, kita bakal ndak keparangake tapa ning Bombong Wirayang. Nah yen kita ora kuat nadhahi daya kekuatan ulun, kita bakal kendang kapracondang mbuh menyang endi tibane. Yen perlu tiba kita bakal dadi sarana tekaning pati. Pun ngoten mawon malah prayoga, Gong. Ora edan kowe iki. Kuwi piye to, Gong? Meneng ah. Oh minggat bae kono. Senengane ngegol-goli wong ora. Kowe nek kena daya kekuataning Bathara Guru kontal, kowe tiba sirahmu ketatap padas, pecah. Modar kowe. Truk. Nek bapak ora mulih, aku mati ra apa-apa, Truk. Wis kono kowe mulih kono. Kono ngurusi anak-anakmu kono.
Aku tak mati ra apa-apa. Ning nek kowe mati tenan aku kelangan. Wis to, santai. Rasa kuwatir engko bapak kon gojek karo simbok men simbok meteng meneh. Engko terus anak-anak aku kaya aku ngene iki, ngono kuwi. Rasa kuwatir to? Moh, aku moh Gong. Wis, kowe nek ora gelem minggir malah tak nesoni lho. Kono mulih kono, Gong. Wis ke santai wae. Arep tak rasake kaya ngapa to kekuatane Bathara Guru iki. Iki ku jane ra ndek kekuatan. Nek ndek kekuatan mesti dadi Bathara dosen. Hus. Iki kan ben guru terus gajine ra mundak-mundak. Ketiban guntur geni guntur angin. Embuh tibamu Punakawan Bagong. Pun mang tibake nek pancen ajeng nibake guntur geni guntur angin pun monggo. Kula ikhlas mati ora apa-apa Bu kula. Kene margane pati kita Punakawan. Wah! Dang. Bubar deh. Hop. Jagantimu Bathara. Aji Braja Musi. Wah, jan bocah iki lho. Sira kok dikeplak. Anjajal Aji Braja Musi dungkul malah. Reng sabar reng ora. Ameng jajal Aji Braja Musi ngeplak kakangne lho. Rumangsane noron toko. Noron. Rapan. Wah, mboyo nyedak kene to, Gong. Piyayi karo kene. Kewan iki ta. Nek nyandang karo Garkoso kok piyayi karo kere ora. Jarake kudu ana perbandingane antarane Traing Witoradya karo Traing Witogoni. Ya iya. Ndara Garkoso, nala gareng kuwi. Kula aturi kendel sawet wis. Iya, aja kuwatir aku tak meneng ngono. Nembang sing apik. Aku njaluk nganggo cendol cawet. Cendol dawet ngono. Wah ketemu Ndarawerku tak kandhake didiak sirahmu. Ora wedi ya. Lho. Karo Ndarawerku ora wedi. Aji Narantaka. Ayo. Ngeplak meneh tak ajar kowe ora. Kok kaya bis ngerem majes ngono. Gatotkaca nek suwe ra omong angine metu dhewe. Ha wong meng mencolot nang dhuwur temboke kok gayane mabur. Waduh. Lho. Waduh lenggange dikitir-kitirke. Dang. Bubar deh. Hop. Jagantimu Bathara. Ora kuwi. Kowe entuk sandangan saka ngendi, Gong? Kok dadi macak cara Ndara Garutkaca? Untir. Iya, musike. Untir ya untir engko sike. Aku tak takon niatmu piye? Ora paham. Ora paham piye? Ora masuk pikirane. Ora masuk piye? Iki kan lakone Gatotkaca Winisudi. Nah. Winisuda. Aku mangayu bagya karo kabungane Ndara Garutkaca sing wis kepareng arep diwisuda minangka raja ana ing Pringgondani. Terus mulai aku nyewa sandangan mayang wong terus. Woe. Kanggo mahargya Ndara Garutkaca arep dadi ratu nang Pringgondani. Aku wit saka gara-gara tekan bubarku tetep nyandang Gatotkaca. Ya, sakarepmu. Ning nek kowe engko nganti konangan Ndara Garutkaca iso dikeplak siramu. Aku gak wedi. Waduh. Kono iso nguntir gula, aku iso nguntir amplop. Kuwi sing elek ning kono kuwi. Salin sik cara batur, mengko terus nganggo sarung iso. Gak. Waduh.
Kok Jawa Timur? Ya apa sih? Nyewa larang-larang kok kon ganti sandangan. Gelem ngene iki nak gelem gara-gara bubar. Lho. Lah kok jur nekat ora? Nek ya apik tenan kok ya. Rupane iki lho, wong kuluke we sesak kok sesake nang ndasmu. Jare sing nesu tenan kuwi ora. Lho kuluke pas iki. Ukuran pira? 6. Sirah apa gentong? Gentong mandake padasan. Iya wis ora apa-apa ra. Gelem ora gelem mau ngene iki. Ya wis sakarepmu. Ana diseneni bubar. Ya ora. Jagat dibubar dulu. Ya. Ya wis sakarepmu. Alah. Alah apa? Gatut kaca kok alah. Ora kaya jarike barang kaya pas ngono lho. Ngukur. Gelar budaya. Pringgondane ra ono gelar budaya. Oh iya. Iki awak dhewe sowan ning Pringgondane ora. Tajen kene. Tajen apa Pringgondane? Ya wis ora apa-apa wis. Aja nolo garing dalem ndara. Prituk dalem ndara. Ngerti iki sapa? Ndara Gatotkaca dengkele amah. Oh, garing kula untir aja. Ming sithik duntir. Nanten entek ora. Ya wis ora. Ning linggo ngisor. Ra iso Gatotkaca linggo ngisor. Wong iki nganggo kreatif. Sesuk kowe golek sandangan Kresna. Petra golek sandangan Werkudara. Apik lho gara-gara digawe kaya ngene iki. Ora mung sandangane nggo sarung terus ora ganti-ganti. Mambu. Iya. Sing kreatif. Ya. Tak kene gambar karang ya gambar ya. Sibuk dadi rong iso gambar. Aku tok sesuk tok kon nganggo sandangan apa? Kresna Sinayang Manggelung. Iya. Mangkuliring Kasarjana. Apik ngono dadi Kresna. Ah iya. Kresna kok ilunge kaya bal pingpong. Bal pingpong nyemet ndasmu ki apa piye? Ora sanesu rek ngono. Bagonge nek ngono kuwi ora isno dibida. Mulane kok mau diampiri garing kok ora ana. Ning sablon aku. Salon. Ning salon aku. Ning salon. Ganti Ndara Gatotkaca saking bombong-bombonge atiku merga tenan aku ki seneng Ndara Gatotkaca dadi ratu ning Pringgondane iki saking bungahe atiku. Hei. Arep apa kowe? Silah kok dicekel ora? Arep tak untir dengkulmu melocot ora. Oh, silah kok arep diuntir. Mencangkeme ning dhuwur. Ya ora ono kok. Ayo ya apik. Jenenge ngono kuwi apik. Ha iya. Apik ta wangun medhenteng. Otot kawat balung lemper. Ha iya. Otot kawat kok balung lemper. Ampo, aman empuk. Empuk nggo napa kowe ya iso buru-buru. Ayo seneng aku. Wah, ayo kreatif ya. Ya sak desuk kaya ngene ya, Tru. Iya. Rasa kuwatir. Aku manyan Aryoso Bagong dengan sandangan seluruh wayang iki. Wo. Ora glelengan tak deke sak kotak. Isine Bagong tok ning maca Werkudara Gatotkaca Antarja Janaka. Musing kowe ngrasake. Iya. Tenan iki serius aku. Iya. Tak jenenge kotak Kiai Bagong. Buka isine aku tok lho. Wis dadi pira iki? Lagi siji. Oh. Ameng lagi siji kok pamer. Lah ora iso keng ngono. Aku nek iso nggambar wis dadi wingi-wingi. Ya ora apa-apa. Aku iki akon kanca-kanca iki takon gambar, sak gambar tok rega pira? Lah aku. Lho. Gambar ki rega sampe ndreka 20.000. Anggepe? Kon pira? Atene kono sugih aku melarat. Cah kok letung men ora. Petro ngopo? Ini kontot yen kontot kan. Ora usah suluk barang. Percuma udadan ngene rada disambut dengan penuh kemeriahan. Wis tak sambut dengan penuh ning ki rak wancine gara-gara. Ya nganggo Gatotkaca ya ora apa-apa ning nganggo nembang barang. Mosok Gatotkaca sapa gubuk asmara?
Ya ora apa-apa kok ya. Wong kowe iki Bagong kok Garukaca ora. Aji Braja Musi. Wah, jan bocah iki lho. Sira kok dikeplak. Anjajal Aji Braja Musi dungkul malah. Reng sabar reng ora. Ameng jajal Aji Braja Musi ngeplak kakangne lho. Rumangsane noron toko. Noron. Berapa? Nembang sireng ayah. Wah, bojo nyedak kene to, Gong. Piyayi karo kene. Kewan iki. Nek nyandang karo Garukaca kok piyayi karo kene ora. Jarake kudu ana perbandingane antarane Traing Witoradya karo Traing Witogoni. Ya iya. Ya nembang yo. Nolo gareng nembang tak pinarsakake. Pinarsakake. Heeh. Tak nyuwun pambiyantune Ibu Waranggana ya, Tru. Lah ya nyuwun pambiyantune sapa ora Ibu Waranggana? Aku tak nembang iki ana pamundutan saka Cikampek. Wow, jalan tol. Menengo sik to. Ndara Garukaca, nala gareng kuwi. Kula aturi kendel sawet wis. Iya, aja kuwatir aku tak meneng ngono. Nembang sing apik. Aku njaluk nganggo cendol dawet. Cendol dawet yo. Wah ketemu Ndara Werkudara tak kandhake didiak sirahmu. Ora wedi ya. Lho. Karo Ndara Werkudara ora wedi. Aji Narantaka. Ayo. Ngeplak meneh tak ajar kowe ora. Ngantel dasmu. Ora kok. Kuwi ngopo Gong kok matane abang. Mendem. Oh, ayo mulane. Aku nek ora ngene iki ra wani, Truk. Ngombe apa iki? Spiritus. Lha saiki ora ana golek minuman ora ana. Spiritus tak kake kok aku ora ngombe. Dilalani. Waduh. Wis payah kowe. Kok kene, Truk? Iso kan leren ngono. Wong arep perang kok dadak gedhekke ati ngono kuwi ora entuk kok gedhekke ati. Oh, kapokmu kapan kowe? Ayo. Haji kono. Ngopo kok malah muring-muring dhewe? Asma Lasirun mah mlaku-mlaku. Lasirun iki sapa? Tukang eson. Ora tungguson mah mlaku-mlaku ndasa asikanan. Oh, sapa-sapa kok? Asma Senang. Ayo kesel yo. Dadak beri barang pengar perang kartu marwe dadak perno-perno. Ora sampe mlak trajangi dhewe le. Oke. Hati-hati ya, Tru. Ana kira-kira wae alah ngomong aku sae. Oh iya. Ana ngene ya. Ora ati ora sapa. Ah iya. Ora pandang brutu apa? Pandang brutu. Pandang bulu. Aduh, mumetan aku Tru. Ya wis ora usah maju, tak maju. Sone aku nek konangan mata keplak yo, Gong. Wong lu rapi kok dienggo. Ulung sawangan aku. Ora dari namane to. Ngono ae dari namane. Ya wis ngono ae ndang duwe ning kene rasa perang. Nandang ajiker aku ditinggal dhewe. Awar turu ning pangkone sindan-sindan. Ora kontal. Sirah padake bal. Rene.
Ngantel dasmu. Ora kok. Kuwi ngopo ya, kok matane abang. Mendem. Oh, ayo mulane. Aku nek ora ngene iki ra wani, Truk. Ngombe apa ya? Spiritus. Lha saiki ora ana golek minuman ora ana. Spiritus tak kake Coca-Cola ngombe. Dilalani. Baru. Payah kowe. Kok kene, Truk? Iso kan leren ngono. Wong arep perang kok dadak gedheke ati ngono kuwi ora entuk kon gedheke ati. Oh, kapokmu kapan kowe? Ayo. Haji kono. Ngopo kok malah muling-muling dhewe. Asma lasirun mlaku-mlaku. Lasirun iki sapa? Tukang eson. Ora tunggu son mlaku-mlaku ndasa asikanan. Kowe sapa-sapa kok? Asma. Senang. Ayo kesel yo. Dadak ngombeni barang ping arep perang Karto Marwo dadak perno-perno. Ora sampeyan mlak trajangi dhewe le. Oke. Hati-hati ya, Tru. Ana kira-kira wae alah ngomong aku sae. Oh iya. Ana ngene ya. Ora ati ora iso. Ah iya. Aja ora pandang brutu apa? Pandang brutu. Pandang bulu. Aduh, mumetan aku. Ya ora usah maju, tak maju. Soalnya aku nek konangan mata keplak yo kok. Wong luwih rapi kok dienggo. Ulung sawangan aku. Ora dari namane to. Ngono ae dari namane. Ya sing roke dangdut wae ning kene rasa perang. Nandang. Ajiker aku ditinggal dhewe. Awar turu ning pangkone sindan-sindan. Ndur sapenake dhewe ora. Arep ngosek-ngosek ning kene. Ben pengen. Ya. Lah trajange dhewe le. Hati-hati ya, Truk. Pejah kula man. Petruk seprika-sepriki mboten sesuda kekuatane. Ning malah saya mempenge mboten kanten-kanten kula sumanggaken. Kowe iki pangeran pati kok kalah karo Panakawan. Nyatane kawon diun menapa-menapa kawon yo kalah ora sedak kok omong. Wah, edian. Bagong perang kali kula. Bagong iki mungsuh Kartomarma nggih. Tandange ngawur. Wah, wis sajake koyo wong pinter pencak ngene. Wah, wis rusuk kula mboten wantun musuh Bagong kula semanggaken. Jengklit barang sapenake dhewe. Lah dalala sapa sing urung maju iki sing arep maju? Swatama mboten dawuh. Maju le, nggih mistaken dawuh Petruk. Mboten manut kan kula ajar. Wis sakarepmu pateni ya kena iki. Ayo warasan. Kowe ngece arep. Kowe ngino arep. Dume tak antem ora apa-apa, matamu mlirik. Anggemu aku ki anak pendhita, kowe mung anak batur. Diantem kok ora apa-apa malah mecicil mripate. Anggemu apa? Ayo, kowe malah suaraku. Tuprok. Rasa melu-melu. Aku krungu ae, Truk. Kasok melu-melu togong laren. Tuprok. Kowe diantung kok malah hahi. Kowe malso kowe. Malso. Tuprok. Kowe anggap apa kowe? Ora sembrono ngono. Aku ki anak pendhita. Lah kok dadi koyo diantem kok ingahi. Tuprok das matos. Diantem kok malah ingahi. Bro, kowe
Lho. Iki ngapa iki? Prajurit maju, ora katon tatu kok mundur nangis. Man, ngapa? Ati kula sakit, Man. Gara-gara kenapa? Manah kula sakit. Petruk kula jotosi. Lah iya, aku ya weruh. Nggih, Man. Petruk kula antemi sak manut karo karep kula sak mempeng-mempeng kula. Kula kan males ora gelem males ning matane mejijil. Bareng gelem males niku mboten ngantem. Piye? Enten iki, Man. Terus cangkeme ngaten iki. Terus sikile duprok. Wonten niku, Man. Niku bola-bali niku suwe-suwe tak rasake ati kula saya lara. Saya lara terus kula nangis. Anakku ngger satama pulo-pulo bejamu dadi 20. Mula ya Petruk ki ngerti sejarahmu dikon bales ora bales ning malah ngono kuwi. Niku artine napa, Pak? Teng ati kula kok loro banget. Kuwi tegese Petruk ki ngece karo kowe. Lho, ngece bab napa? Ngece nek kowe kuwi anak jaran. Paman ampun cumetan. Kula niki anak pendhita, ibu kula widodari. Widodari ning keleke papat. Kok keleke papat, sikile papat. Enten iki, Man. Terus cangkeme ngaten iki. Terus sikile duprok. Wonten niku, Man. Niku bola-bali niku suwe-suwe tak rasake ati kula saya lara. Saya lara terus kula nangis. Anakku ngger satama pulo-pulo bejamu dadi 20. Mula ya Petruk ki ngerti sejarahmu